Dalam maning tanggal 20 mlebu bulan Sadran. Tanggal 18 Februari bulan ngarep mlebu Ramadan. Arep kepriwe? Wis puasa, Bu. Puasa. Alhamdulillah. Bocah. Ya Allah. Iya ya. Arane ben saurana sing gugah ya. Ora apa-apa engko tekae bae. Sahur bahasane iki. Pun Cek. Hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Istirahat kami cukupkan. Detik-detik jam dinding telah berlalu, berputar menentukan waktu. Maka tibalah saatnya kami hantarkan pada acara yang kita nanti-nantikan, yakni uraian hikmah Mau'izatul Hasanah beserta doa dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh beliau Gus Ulin Nuha dari Karangrena, Maos, Cilacap. Kepada beliau Gus Ulin Nuha kami persilahkan. Tolonglah badru alaina bil syariatil wada wajib syukru alaina madamani ilaina طلعت بدر علينا من شنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لإلهنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi Wamanduhum bisanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para masyayikh wonten Sipiti Bogangin Sumpiyuh Banyumas. Ingkang tansah kula hormati para sesepuh bini sepuh haji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebet ing pitutur Ranting Bogangin Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KB Amsor Banser Forkom Binca Sumpiyuh ingkang tansah kula hormati Pak Camat Pak Pujar Seno, ingkang tansah kula hormati Pak Dan Ramil Pak Kapolsek dan seluruh anggotanya, jajaran Babinsa Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati, pemerintah desa yang hadir secara pribadi, Pak Kepala Desa Mbah Lurah ingkang tansah kula hormati,
Pak Edi lan sedaya takmir Masjid CPD ingkang tansah kula hormati, Karang Taruna Bogangin umumipun ingkang tansah kula hormati, sedaya ikatan masjid, ikatan remaja mushola, lan sedaya para rawuh ahli pangaosan, ahli sholawat ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula direkaken manukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Allahumma dinten Kemis tanggal 26 Rajab, Kemis paing 26 Rajab 15 Januari tahun Masehi 2026. Kemis paing 1959 tahun J 2026 Masehi. Kula jenengan berarti niki ngarepi malam 17. Puncak Rajab, puncak Isra wal Mi'raj niku malam 17. Nggih. 17 Rajab jeung Nabi Muhammad melampah dalu kilat Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaikat. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni 5 waktu sedina sewengi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Urip ning dunya iku mung sepisan, aja lacut nerjang larangan, aja lali marang pangeran. Wayahe salat kudu kelingan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana.
kiai kanggo tuntunan le padha ngaji kudu tenanan maca selawat nganggo aturan ojo kidan padha orkesan Allahumma barik lana fi rajab fi rajab wa sabana wa balighna Ramadana wa balighna wa hasil maqasidana Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi alhamdulillah lillah Mbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki cerita perkawis Kanjeng Nabi. Bu, niki mandan abot. Mandan abot. Jeng Nabi nate kagungan garwa. Abote kena cerita garwa nggih. Niki sing mari abot. Ya mulane Kanjeng Nabi nate kagungan garwa. Asmanipun niki dieling-eling ibu-ibu. Bu. Wonten sing mriki nggih, dadi insyaallah. Wen. Kanjeng Nabi nate kagungan garwa. Salah setunggile asmanipun Zainab binti Huzaimah. Sinten, Bu? Nah, dadi sing jenenge Zainab niku ora mung pacare Sidul tok. Ngoten nggih. Garwa Nabi niku wonten sinten? Zainab binti Huzaimah. Niku wong wadon, tiyang putri, tiyang setri, wong wadon tapi duwe sifat seneng dono weweh, seneng aweh. Duwe kacang ijo bubur tanggane semangkok persis kaya wong bogangin. Nggih. Alhamdulillah. Dadi saben duwe panganan saben panen apa bae kelingan karo tangga kiwa sing mesti sing ora duwe. Mulane julukane Bunyai Zainab dijuluki Ummul Masakin, ibune wong miskin. Niku. Tapi kersane Allah pernikahan kali Mbah Kanjeng Nabi, Mbah Nyai Zainab usia pernikahan mboten dangu. Ora nana setahun. Mboten wonten setahun. Paling cepet petang bulan mboten wonten. Niku garwa Nabi wonge lomo, wonge seneng dono weweh, wonge kepenak tangane le awek ora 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 betit. Sing betitil niku nyong. Sinten, Bu? Nah niku. Alhamdulillah akeh batire. Adan. Wonten malih garwa Nabi. Insyaallah. Wonten wong wadon digarwa karo Nabi tapi nolak. Ya niki nggih dadi jenengan dadi ngertos wonten wong wadon nolak padahal pun dinikah.
Begitu weruh wajah Kanjeng Nabi, mirsani wajah Mbah Kanjeng Nabi pun dinikah. Begitu kepethuk Kanjeng Nabi, wong wadon niku asmanipun Bintu Abil Jaun. Sinten Bu? Nah, cara wong Sumpiyuh ngaranine Bintu Abil Jaun. Nah, Bintu Abil Jaun, wong wadon mpun dinikah Nabi, mpun digarwa Nabi, mpun. Tapi begitu tiang istri niku weruh wajah Nabi, petuk Nabi, wong wadone mengatakan a'udzu billahi minka. Aku berlindung kepada Allah dari engkau wahai Muhammad. Ya. Pertanyaannya adalah ana ya wong wadon nolak Nabi. Ana ya wong wadon wegah dinikah Nabi. Jawabannya adalah ana. Gara-gara apa? Gara-gara wong wadon niku gampang mangan omongane wong wadon liya. Dadi luwih ngaboti wong liya ketimbang ngaboti bojone dhewek. Luwih ngrungokna omongane wong ketimbang ngrungokna bojone wong kanak-kanak. Wong kanak. Riwayat saking Kanjeng Nabi, garwa Nabi ora gelem dinikah Nabi, alasannya dudu perkara apa-apa, gara-gara wong wadon niku gampang dihasut, gampang diomong wong, gampang ngrungokna omongane wong wadon liya ketimbang ngaboti bojone dhewek. Lho niki wonten nggih. Nggih Pak nggih. Niku wonten garwa Nabi ora sida nolak, pada akhirnya dadi wong paling rugi. Nggih niki. Wong rugi gara-gara napa? Luwih milih omongane kancane ketimbang omongane bojone dhewek. Ngapunten, sing pada dolanan HP. Sing pada dolanan TikTok. Aja seneng, aja gampang ngunggah elek keluarga, elek bojo, eleke wong tua dipanggona dadi konten. Sing pada meringis kerasa kabeh. Kalau konten TikTok karya silahkan. Konten TikTok sholawat monggo. Konten TikTok sebuah karya, seni budaya monggo. Tapi nek konten isine ujaran kebencian, isine ngelek-ngelek keluarga, isine ngelek-ngelek mertua. Ya napa nggih? Ngapunten, jenengan ngunggah nang TikTok eleke keluarga, eleke bojo, diwaca tangga, diwaca wong liya, kula matur ora nana wong kepengin melas belas. Ora nana wong kepengin simpati empati, anane komentare wong dening wong kaya kuwe temen. Nah, dening wong kaya kiye temen. Ngelek-ngelek keluarga, padahal eleke keluarga eleke awake dhewe. Eleke wong tua ya eleke awake dhewe. Eleke maratua mertua ya eleke awake dhewe. Sing kudune dikukup, diraup, ditutup malah diumbar gara-gara setan gepeng. Hap. Biasanya sing kowe kerudunge warnane ireng. Sapa mau niblangkon ireng? Ya Allah, Bu. Masya Allah, ibu sing ngagem kerudung warna ireng gula, blangkon ireng niki kelambi warnane ireng. Niki sing mesti kelambi ireng. Mbah Yai Jafar ngagem cemeng niku dalam rangka nopo? Nggo penget. Penget apa? Oh kenyong nganggo klambi ireng, blangkon ireng, katok ireng.
Ireng maknane iri drengki ora pareng. Ya, gini apa nggih? Ireng maknane apa? Iri drengki ora pareng. Lho Mbah Kanjeng Nabi badhe tindak dioperasi krihin, dipundhut atine, dicuci kelawan banyune kasuwargan, mula Kanjeng Nabi ora duwe rasa drengki, ora duwe rasa serik, iri, jahil, metak niku Kanjeng Nabi. Nggih. Masyaallah. Ireng apa maknane? Iri drengki mboten. Iri drengki ora. Wonten wong wadon mboten siyos. Nolak dadi garwa Nabi. Wau. Luwih ngaboti omongane kancane sing pada wong wadon sing sebetulnya wong wadon sing ngompori niku sejatine cemburu. Ya, niki nggih, hati-hati niki. Sing nomor 3. Wonten wong wadon niki diceritakaken kalih Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Mbah Sayyid Muhammad criyos. Riyin wonten wong wadon dinikah Nabi. Niki ibune mboten patiya familiar, kula pribadi inggih. Asmanipun Nyai Fatimah. Kita kan kenali putri Kanjeng Nabi, Fatimah Zahra. Lah niki jane wonten wong wadon garwa Nabi. Asmanipun Nyai Fatimah. Tapi wong wadon tetep wong wadon. Ya pada wong wadon bogangin. Napa? Jaluk emas, jaluk kalung, jaluk emas-emasan niku nggih. Jaluk ora emas-emasan, emas. Mas temenan. Dan jaluk perhiasan. Biasa wong wadon ya koduse kaya niku. Emas, kalung, cincin, gelang, apa maning? Anting, ali. Ya, emas gede banget ya. Mas Ulin. Insyaallah, mboten wong lanang mboten pareng nggih. Wong lanang mboten pareng ngagem emas nggih, mboten haram nggih, mboten. Niki mboten perunggu niki. Perunggu. Kuningan, mboten emas. Wong lanang mboten pareng haram ngagem emas. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, wonten wong wadon Nyai Fatimah. Niku matur kali Nabi. Garwanipun, Mas, aku nyuwun perhiasan. Niki kadose angel ditiru kali kula jenengan. Mbah Kanjeng Nabi dawuh, kowe tak tetepno dadi bojoku ning ajan jaluk apa-apa, apa tek turuti jalukanmu jaluk emas ning awake dhewe pegatan. Abot, Pak. Abot. Kowe tek turuti tek tumbasaken emas, apa tuntutanmu tek turuti. Tapi dhewek pegatan, apa nomor loro? Kowe tetep dadi bojoku ning aja njaluk apa-apa. Kecuali aku kepengin aweh. Tapi nek tuntutan njaluk warna-warna nanti dulu. Abot nopo abot, Pak? Abot. Abot. Misalnya anak wong wadon bojone kula mengko umpama. Mas, yang pengen kayak kanca-kancaku. Tak pengen apa? Pengen emas. Iya. Tak turuti emas tapi dewek pegatan. Apa nomor loro? Tetap dadi bojoku ning ajan jaluk apa? Kira-kira kepriwe? Ternyata Nyai Fatimah luwih milih ngaboti emas. Ya wis Mas miting nyong nambah emas dewek pegatan ora apa-apa. Wong wadon luwih ngaboti perhiasan bandane ketimbang ngaboti garwa. Napa malih garwane Kanjeng Nabi. Sekali lagi dheweke luwih milih abot maring banda dunyane ketimbang angsal ridane wong lanang. Wong lanang ya tetep ora tegel arep ora awe apa-apa. Maksudnya nang kono pelajarane wong wadon sing banget senenge nuntut karo wong lanang sehingga nglirwakaken ngalap ridane wong lanang. Sekali lagi wong lanang tetep kepengin awe karo bojo. Kepengin memberi yang terbaik nggobo bojo. Tapi dalam cerita niki, riwayat niki maksudnya pelajarannya adalah
Nek mung trima ndeleng banda berarti mengabaikan ridane bojo. Nyata Nyai Fatimah lebih milih apane? Emase, lebih milih bandane ketimbang bojone. Kang mongko rumuse swargane wong wadon ora nana perkara emas taker kintal. Rumus swargane wong wadon perhiasan iya. Sosialita iya, tapi secara rumus swarga ndak ada wong wadon. Wong wadon ali swarga sing gulune sengkleh kaboten kalung ya ora nana. Wong lanang tetep kepengin awe iku lho matur. Wong wadon sing paling apik solehah, wong wadon sing kena dijak urip sengsara, gelem dijak urip sengsara sekalipun sengsara. Tapi kalau matur sebaik-baiknya laki-laki suami yang tidak akan pernah rela anak istrinya hidup menderita. Cocok? Istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sengsara sekalipun sengsara. Hidup apapun, tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela keluarganya, anak istrinya, keluarganya hidup menderita. Insya pelajaran nih wong wadon kecekel swarga udu perkara banter-banteran tuntutan banda dunya. Wong lanang kepengin aweh, iya. Wong lanang kepengin memberi hadiah karo bojo, betul. Kabeh wong lanang pengen berusaha. Tapi dalam cerita niku maksudnya Kanjeng Nabi, kowe wong wadon bojoku luwih ngaboti emas apa ngaboti bot? Maksudnya kayak niku. Kakean tuntutan akhirnya orang regani wong lanang. Kakean tuntutan akhirnya orang ngalap ridane bojo lanang. Kang mongko wong wadon gampang-gampange swarga siji ana patang perkara. Siji salat khamsah, 5 waktune apik. Loro wasommat syahroha, puasa Ramadane kecekel kewis tanggal 26 Rajab. Dalam maning tanggal 20 wis mlebu bulane Sadran. Tanggal 18 Februari bulan ngarep mlebu Ramadan. Arep kepriwe? Wis puasa, Bu. Puasa. Alhamdulillah. Bocah. Ya Allah. Iya ya. Arane ben saurana sing gugah ya. Ora apa-apa engko tekae bae. Sahur batane iki ya. Pun sing nomor 3. Wa ata'at zauja. Ha niki. Wong wadon sing ngali swarga, Mbah Kanjeng Nabi memberi pelajaran kepada Nyai Fatimah, maksude nek wong wadon kokean tuntutan, langkan nrimane nglirwakna kewajiban bojo wadon le ngalap barokahe ridane bojo lanang. Wa ata'at zaujaha. Selama perintah suami tidak maksiat, istri wajib taat. Sing nomor 4, wa hafizat farjaha. Wa hafizat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekakase direksa. Halo. Bekakase direksa, dijaga aja diler senggon-enggon. Aja disewak-sewakna. Aja disilih-silih. Nah, wong wadon nang sumpyu, wong wadon ibu-ibu mbak-mbak nang mbugangin. Siji, 5 waktune kecekel apik. Loro, puasa Ramadane mantep. Anak utang ya di sahur puasa niku. Sing nomor 3 karo wong lanang taat. Sing nomor 4 ngreksa kehormatan ing dalam keluarga. Kehormatan bojo lanang, kehormatan keluarga, wong wadon mati ngledak sewaya-waya, patang perkara apik, mati ngledak sewaya-waya, kecekel swarga lewat pintu mana saja. Allahumma. Mulane niki nggih, setunggal sing marai dadi ademe ati bojo pasangan. Nomor 2 keturunan. Sing nomor 3 lingkungan. Bu, lingkungan. Adik-adik niki. Kelas berapa deh? MI. Kelas SD 5, 6. Ya, ki dalam maning munggah SMP, MTS SMP. Rencana SMP mana? Purwokerto. Oh, duwe yalah. SD bade teng S. Oh, mau ke kelas 6.
Oh sudah. Ya pokoknya sing penting perkumpulane. Fa in kana dza syarrin fajanibu sur'atan. Fa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi. Yen ana kanca ala lakone ndang dono. Yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono. Anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Jo takon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani. Nggih. Alala tanalul ilma illa bisittatin Sa'umbika an majmu'iha bi bayanin. Elingon da hasil ilmu angin 6 perkara bakal tak critake kumpule kanthi pertela. Zukain wa irasin wa astibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuliz zamanin. Rupane limpat loba sober ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane. Gitu nggih. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Kamula cilik soal katut geni punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakahe panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha nracak sekarepe dhewe kalamu qadimulai yumalu sama'u tanazza an qali wa fi'li wa niyati bihi Hidayah wa nuru dalilun lil qalbi najli wa khairati. Alala tanalul ilma illa bisittatin Sa'umbika ana majmu'iha bibayanin elingo da'asil ilmu angin 6 perkara bakal tak critake kumpule kanthi pertela Zukain wa irsin wa istibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuliz zamanin. Rupane limpat loba sober ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane sareng kalamu qadimulai yumalu sama'u tanazza an qali wa fi'li wa niyati bihi asabi min kulli da'i wa nuruhu dalilun lil qalbi inda jahli wa ghairati. kalamu qadimul la yumallu sama'u tanazza an qawlin wa fi'li wa niyatin bihi ashtafi min
ونيابي به ألفي من كل داء ونوره دليل للقلب عند جهلي وخيراتي إن كان ذا شر فجنبه سرعة فإن كان ذا خير فقارن تهتدي yen ana kanca Allah lakone ndang tono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamong يمال سماعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أستفي من كل داء ونوره دليل للقلب عند جهلي وغيرتي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ana dunya pira suwene bebasan kaya mampir ngombe mula ayo sregep ngibadahi supaya slamet dunya akhirate la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله محمد Rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad اللهم صل على wong niku gumantung sapa kembulane nggih ngastina morak-marik gara-gara kumpulane karo Sengkuni tapi nek langkah Sengkuni jare ora rame lakon langkah drona jare ora rame pancen nggo rame-rame dunya ngeten nggih pancen kudu ana nggo rame-rame dunya kenapa Sengkuni kaya kae mempertahankan rupane bekayune gendari ben anake tetep dadi ratu berarti menghalalkan segala cara sedangkan Sengkuni maune laire karo gendari Kakang Adi dampit laire Sengkuni karo bekayune gendari dampit mereka ramane Sengkuni kepengin duwe anak lanang tapi diweine akhire wadon mula digayu priwe carane bayi metu sepisan metune loro dadine gendari adine jenenge Sengkuni mulane gendari njaluk apa bae Sengkuni siap gendari njaluk apa bae Sengkuni oke. Niku kaya niku, mulane kumpulane rupane wong-wong ngestina kaya nika akhirnya menghalalkan segala cara. Gendari ndu anak lanang jenenge Duryudana kon tetep dadi ratu. Sengkuni oke. Sengkuni yes, ngeten niku nggih. Sengkuni yes, menghalalkan segala cara. Wong niku gumantung sapa perkumpul lane, gumantung sapa kembul lane. Kalimatnya napa? Fa in kana dza syarrin fajanibhu sur'atan, fa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi. Yen ana kanca ala lakon nendang dohana, yen ana kanca bagus enggal ndang kanca nana. Sing nomor 4 dawe Kanjeng Nabi sing marakna dadi bahagia nomor 1 antakuna zaujatuhu solihatan bojo sing solehah
Nomor loro auladuhu abroron, anak sing sae. Sing nomor 3 perkumpulane hulatauhu sholihin. Sing nomor 4 napa wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, kon padha golek rezeki nang negarane dhewek. Kon padha golek rezeki nang negarane dhewek. Ora lagi maido sing pada dadi TKW, ora lagi maido sing pada kerja nang luar negeri, nang Jepang ketemu Suneo, nang Taiwan, nang Hong Kong, pokok nang luar kanan kudu kuat-kuatan. Siji kuat imane, nomor loro kuat teguh kukuh pendiriane, nek ora kegawa gaya hidup. Nomor siji iman, iya mergane apa? Kerja nang Taiwan, kerja nang Hong Kong, lingkungane mayoritas non Islam. Islam manggon nang Taiwan, Islam manggon nang Hong Kong niku minoritas. Kula nate ngaji teng Hong Kong nyatane masjide nyewa. Nyewane maring wong Cina. Sing ora sembayang, sing ora salat, sing ora Islam duwe-duwe tuku lemah bangun masjid, masjid disewakse. Nah, mulane beja-bejane piantun mbogangin, piantun sumpyo, salat kari salat, ngaji kari ngaji, gawe acara kari gelem. Ngene niku kari gelem. Ora nana teror, ora nana jare diskriminasi, ora nana kriminalisasi ulama. Baroke napa? Ngaji ditunggoni Pak Camat, ngaji ditunggoni Pak Kapolsek, ngaji dirawuhi Pak Dan Ramil. Kenapa? Sholat, ngaji, aman, nyaman, damai. Beda karo negara kana-kana, perang, teror. Lagi ngaji dur, lagi ngaji bres, lagi sujud ditonyor karo bedil. Lagi ngaji, lagi sholat. Masya Allah, mulane beja-beja nih piantun mbok gangin. Terakhir wong hebat, ulama-ulama agung luar bi. Alhamdulillah niki. Nanging sawise bogangin kathah pondok, sawise sumbyo kathah pondok, langgar masjid nang terutama mbogangin, terutama mriki sipiti sae. Bahkan sing Nabi tindak Isra wal Mi'raj, pelajarannya adalah yang pertama misalnya kalimat subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Laila maknane setitik saka waktu bengi. Perjalanane ora suwe, tindak wanci dalu, tindak ing setengah dalu, tangan dalu tindak kondure sakderenge subuh. Lailan setitik sangka waktu bengi, sedikit dari waktu malam niku Kanjeng Nabi. Tindak minal masjidil haram ilal masjidil Aqsa. Perjalanan niku diawali masjid ke masjid. Maka PR kula jenengan kepripun carane masjid Sipiti wong kula wau diaturi jare napa? Pemangku masjide ingkang ngasta masjid mriko lare-lare Sipiti supaya mengko-mengko ning ngasta sing rumati sing adzan. Nggih Jumatan mboten mriki, Pak? Nggih. Masjid Jami Sipiti nggih Jumatan sing khotbah ajang kana-kana lare-lare Sipiti. Allahumma mergane niki diawali tindak Kanjeng Nabi, diawali minal masjid ilal masjid, dari masjid ke masjid. Minal masjidil haram teng pundi? Mekah. Ilal masjidil aqsa teng pundi? Palestina. Nggih. Masyaallah, tindake dari masjid ke masjid. Maknane napa? Kebangkitan bogangin diawali tetap dari masjid. Kenapa? Lare-larene sing sregep salat berjamaah, sosiale apik, guyub rukune kecekel, nilai agamane sae. Mengene napa? Masjid. Mulane Quran dawuhipun innama ya'muru
masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Innama ya'muru ngeramekna masjid, ngergengaken masjid dengan cara nopo bisolah, imaratul masjid bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Ngeramekna masjid dengan cara salat, oleh-oleh Kanjeng, oleh-oleh Kanjeng niku masjid. Baina masjid, antara masjid, masjid ke masjid, minal masjid ilal masjid, dari masjid ke masjid. Mulane kebangkitan bogangin lare-lare sing betah nang masjid. Mulane PR piantun sepuh kepriwe carane lare-lare pada senang maring masjid. Bu, ana bocah cilik sholat Jumat nang mburi, ribut dan ribut. Wong tua krungu bocah ribut bae digentak. Ribut bae balik. Akhirnya bocah ngedet balik karo nangis mungkek. Ngesuk diperintah kon Jumatan wis ora gelem angkat. Kenapa? Mungkek. Kenapa? Mutung. Kenapa? Jengkel. Bocah. Mbok digletaki duit 10.000 nek kadung bocah jengkelan wis wegah mangkat maring langgar, mangkat maring masjid. Setunggal bocah-bocah. Nomor 2, antara khatib karo imam bersinergi. Kepriwe carane gawe masyarakat betah salat berjamaah. Kenapa? Ana misale kula nom sing imami suratane dawa banget. Jumatan nganggone Al-Kahfi. Al-Kahfi urung apa-apa. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdil kitaba wa lam yaj'alahu iwaja. Misale mburi wis kene nganggone kuwi biasa nembe kulu. Ya urung apa-apa. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdil kitaba wa lam yaj'alahu iwaja. Al-Kahfi, kuwi nembe ayat pertama pemburi. Aduh, ki yang suwe ki. Aduh, selega bayar urung dintasi. Ampun termasuk niki lho. Napa kula bombong? Apa kula seneng ana fotone gede dipajang kaya iki? Ora. Ki ngesung go kandang ayam. Banner ndarane apa sih? Nyong bola bali aja gue. Bola bali. Ada ngala liwat. Kita nengana tulisannya ulin tak tiliki. Gue mepe gabah. Nyoman dan serilik. Kita neng biungnya ngorek-ngorek gabah. Kita nengana tulisan ulin. Borong dikorek maning ana foto ini belangkonan. Kayak ya Allah ya. Gambar ini. Seneng naik lagi acara. Iya. Sok nap ndur panggung. Disogi lampu. Sogi kembang. Kukut. Mepe gabah. Dikukut, nggo apa? Kandang pitik. Masyaallah. Nasib. Ora apa-apa lah. Aja nganu fotone nyong gede-gede lah. Cilik bae. Ana sing cilik kae hitungane niki hitungane cilik gede semono gede. Masyaallah. Kaya arep nyalek bae nang kene gede banget fotone. Masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Satu pelajarannya adalah Mbah Kanjeng Nabi berangkat sak jasadipun, sak ruhipun, sak manahipun. Maka dzabal fuadu ma ra'a. Kanjeng Nabi nyekseni atine nyekseni, Kanjeng Nabi atine mboten goroh. Kanjeng Nabi tindak sak jasadipun, sak ruhipun, sak manahipun. Mulane Kanjeng Nabi kalimatnya teng Quran apa? Bi abdihi, mboten bi Muhammadin. Tapi bi'abdihi, tindak sak jasade, sak ruhe, sak atine Kanjeng Nabi. Nomor 2, pelajarannya bi'abdihi napa? Menghambakan diri yang Allah. Manekung datang Gusti Allah. Sing nomor 3, mengabdikan diri sesuai apa yang kita bisa. Contoh, pengabdiane mubalik ngomong sing apik. Pengabdiane mubalik tembung sing apik.
Kasar-kasar ya nek wong tua lah sing krungu bocah-bocah. Tembunge kasar ya nek wong tua pada tuane lah nek sing krungu bocah-bocah ditiru, bocah merekam. Oh, mau balik jebule ngomongane kasar kayak kae. Bocah sing rekam. Nek wong tua pada tua ora masalah. Tapi bocah. Wong tua pada tua ora masalah ngomong apa wong tua kepada wong tua lah bocah. Nah, ini lare-lare digawa ngaji. Ngerekam gini ngendikan apa, kulo ngomong apa, omongane anak sing tembung kasar, akhirnya bocah, oh tak tiru ah. Nah, mergane napa? Mubalik mengabdikan dirinya sesuai dengan bidangnya masing-masing. Pengabdiane Pak Camat, pengabdiane Pak Tentara, pengabdiane Pak Polisi sesuai dengan bidangnya masing-masing. Mubalik kon jaga keamanan ya ora bisa. Mubalik kon jaga ketertiban ya ora bisa. Anane ngomong tembung sing apik ben masyarakat adem ayem tentrem. Allahumma. Nah, niku nggih pelajaran 1. Nomor 2. Dari masjid ke masjid. Nomor 3. Peristiwa hebat tapi waktune singkat. Teng kitab Surah Nabawiyah Mbah Syafiur Rahman Mubarakfuri. Kanjeng Nabi ketika tindak langit siji takan pitu ketemu karo nabi-nabi terdahulu. Langit siji niki cara Mbah Syafiur Rahman. Langit siji ketemu karo Nabi Adam. Langit loro ketemu karo Nabi Yahya. Nabi Isa juga. Langit ketelu karo Nabi Yusuf. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sing nomor 4 ketemu karo Nabi Idris. Langit kelima ketemu karo Nabi Harun. Langit ke-6 ketemu karo Nabi Musa. Langit ke-7 karo Khalilur Rahman Nabiullah Ibrahim alaihis. Maknane apa? Maknane pelajarannya adalah kulon jenengan niki cah nom-noman sekti pinter kaya ngapa ora bisa ninggalna wong tua. Mungkin anak sugih ilmu sarjana, sugih gelar S1, S2, S3, S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor, tulisane dene gede, R cilik doktor. Lah nek sing periksa jenenge dokter, dokter dene cilik, R cilik dokter. Nek dokter DRL dene gede, R cilik doktor, S3. Penemuan profesor. Profesor punya penemuan profesor. Tapi ngapunten wong tua sugih tirakat. Wong tua sugih pengalaman. Wong tua sugih donga. Wong tua sugih suwuk. Bocah pinteran juru langit kaya ngapa seneng ninggalaken wong tua ilang barokah. Mulane kula jenengan makmur kaya ngapa bogangin tapi ngapunten ora seneng kirim donga nggo luhur, ora seneng kirim donga nggo wong tua. Wong kadang kala sing paling ngetren ziarah wali sangat diparani pol-polan tapi ora gelem ziarah nyang kuburane lingkungane awake dhewe. Nggih napa nggih? Kadang kala di jadwal rombongan ping kae ya, rombongan ping pada ziarah wali sanga setahun pindo 1.500.000 2 juta 3 juta sangune manggleng daripada tuku-tuku sangune ana korek digawa kabeh alhamdulillah kira-kira mantan anu ya biasanya apa gorengan tempe karo kupat bisa. Masyaallah, sumpil nggih Pak. Godhong pring sing nggih, sumpil. Ya Allah, niku monggo ziarah Wali Songo. Monggo ziarah tebet-tebih monggo, tapi utamakan dulu ziarah leluhure awake dewek. Wis rampung awake dewek keluargane diziarahi, ziarah nang lingkungan para punden sekitar, termasuk Mbah Jafar. Mbah sapa nyono nggih Mbah nggih? Leres. Alhamdulillah. Niki monggo napa kidel mening wulan Sadran, wulan unggah-unggahan, angger cara Kabupaten Tegal, Brebes jenenge wulan Ruwah. Jenenge wulan Ruwah. Sadran, Syakban, Ruwah. Kenapa jarane wulan Ruwah? Wulan sing paling apik banget nggo sowan para leluhur.
Sowan wong tua. Wong tua kowe urip Mas Ulin, alhamdulillah. Ya digawakna mie ayam. Digawakna gula kopi. Wong tua orang jaluk apa-apa tapi seneng nek anak pengertian. Ya wong tua orang jaluk tapi seneng nek nyawang anak pada pengertian. Orang duwe gula kopi gawakna sekintal. Ya Allah. Niku wong tua ta siji meneng disenengna atine ditiliki. Allahumma. Wong tua sampun kapundhut ditekani kuburane, diziarahi, dikirimi donga, aja mung gawa banyu rong gendul tok. Digawa anak-anak ben pada ndonga, putu-putu kon pada tilik wong tua. Kita sih napa mboten Bu acara ruwahan ngarepi puasa ziarah nggih? Nah, ngarepi puasa ziarah, ngarepi ibadah, ngesuk ibadah wengi niki malam takbir ziarah. Allahumma niku wulan ruwas saking tembung arwah. Wulan sing paling apik saya sangat nggo tilik tiyang sepuh. Ngaten nggih? Mulane patang perkara dicekel, setunggal antakuna zaujatuhu sholihatan. Kon badan duwe pasangan nang bogangin, pasangan sing sae. Paumpun kula aturaken contoh-contoh garwa-garwa Nabi dengan berbagai macam sifat dan watak dan karakternya. Nyatane pun apa wonten wong wadon belani emas ketimbang bojone uripe sengsara. Ana wong wadon luwih belani omongane wong ketimbang omongane garwane piyambak, nyatane uripe sengsara. Kabeh mau pelajaran. Dumateng kula jenengan sedaya niku Kanjeng Nabi antakuna zaujatuhu sholihatan. Kon pada duwe pasangan sing sholihah. Sing nomor kalih auladuhu abroron. Anak-anak sing soleh solihah. Sing nomor 3 khulatauhu sholihin. Napa wau? Perkumpulane, lingkungane, kanca batire. Sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Kon padang golek rezeki nek saged nang negarane dhewek. Nek sampun kagungan garwa memang apike rezeki sepira kecekelah usahakan nang negarane dhewek. Walaupun wonten kalimat manggua Mas, tapi kena rezeki nang kana. Kula yang ngertos sing pada kerja nang kana do parane ninggalaken bojo ninggalaken anak ya kepengine kerja sing perek. Tapi apa boleh buat rezeki kecekel nang luar ya didongak-dongak. Nah, TKI, TKW paringi mantep iman Islami. Mergane wau kula aturaken nang kana Islami minoritas. Daging babi nang kana mblara. Kadang-kala golek sing halal kangelan. Ampama lingkungane ora mung sekedar pacaran nang kana-kana lanang karo wadon wong nyatane atuke. Walaupun salah tapi lanang wadon nyatane atuke. Salah selingkuh tapi nyatane atuke lanang atuke wadon. Tapi nek nang kana-kana lingkungane lanang karo lanang wadon karo napa kepriwe? Ya jenenge selingkuh lanang wadon salah, tapi lanang wadon nyatane atuke lanang karo wadon. Tapi sing luwih parah naudzubillah min dzalik napa? Lanang karo lanang, wadon karo wadon. Niku sing merkna mudune azab kaum Nabi Lut alaihi salam. Ya Allah, semoga-moga bogangin diparingi selamat nggih. Bogangin barokah muliakan para luhur, muliakan para ulama, muliakan para kiai, muliakan para masyayikh, muliakan para tiang sepuh, muliakan para keluarga agung lan tresna welasasi karo keturunan karo para dzurriyyah kula jenengan. Amin Allahumma. Ngapunten niki saking panitia badhe wonten kotak napa mboten? Mboten nggih, aman nggih. Maksudnya kersane oh sampun. Sampun. Ya maksudnya wujud lagi anu nggih. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nadane Mas, nadane bayati nggih sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Pelajaran Isra Mi'raj malih wektune singkat peristiwa hebat. Maknane napa? Maknane kula jenengan supaya menghargai waktu. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad kapundhut usia 63. Bu. Niki sing teng mriki. Yuswane pun pinten? Kurang 3 tahun. Ibu pinten?
Sewidak pun apa dereng? 50 nggih. 50 punjul rolas nggih. Masyaallah. Nyong nembe sewidak Mas, sewidak rolas ngene niku. Masyaallah. Mbah Kanjeng Nabi wafat usia 63. Mbah Sayyidina Abu Bakar wafat usia 63. Mbah Sayyidina Umar wafat usia 63. Mbah Sayyidina Utsman yang hari ini rekeningnya atas nama Utsman bin Affan, rekeningnya masih ada. Kenapa? Duwe banda dijariahkan, duwe banda diwakafkan, duwe banda lemah-lemah ditanduri tempat-tempat madrasah, ditanduri kebun-kebun kurma, kebun-kebun anggur. Niku nopo? Bandane rekeningnya hari ini masih ada atas nama Utsman bin Affan. Dadekna rekening diberi nama Utsman bin Affan. Piyantune sampun ewonan tahun kapundhut 1400 tahun kapundhut tapi rekeningnya taksi wonten. Mergo napa? Duwe banda didadekna masjid. Duwe lemah ditanduri madrasah. Duwe lemah ditanduri kebun kurma, sing kurma niku mangke nggih kebutuhan Baitul Mal. Niki barokah napa? Jariah. Piyantune ewonan tahun kapundhut, wis ewonan 1400 tahun. Tapi napa? Jariah mengalir. Allahumma. Kula 20 tahun. 26 ngenjang bulan April. Oh, tes selawe, men ketone sinom banget ngene. Kula 26 ngenjang April 26. Sikit tes selawe punjul bulung bulan. Ya, punjul bulung bulan. Bulan April, masyaallah. Arep kepriwe? Kula wau enjing-enjing jam 9 pangkat Kebumen dikabari. Kancane sedo. Usia 35 tahun kurang lebih. 36 tahun, 35 tahun. Dikabari kancane sedo. Ya Allah, memang pun sakit dangu jeruan. Kulo mikir, aduh ki nyong kepriwe. Aya mbula bodoh-bodoh wae. Pun kepriwe sih? Bodoh-bodoh sapa kae bodoh-bodoh Gusti Allah. Iki nek mawon pun bodoh-bodoh pangeran. Pun kepenak lah, penteli penak ngawak. Al maut kami selinarojil, mati gambarannya kayak kelapa. Ngertos kelapa Bu? Sing cilik jenenge cilik banget, kembang jenenge apa? Manggar. Manggar ambrol enten apa mboten? Kathah. Gede setitik kakange manggar jenenge bluluk. Tiba enten apa mboten? Kathah. Nggo dolanan bocah untir-untir karo karet. Mbiyen siki cekelane HP. Sikit aja wonten beberapa nggih anak-anak ya kadang lebeben nitori bluluk. Sing nomor 3 kakange bluluk cengkir. Tiba enten apa mboten? Kampul-kampul sidane dadine cumplung. Nah. Kemudian munggah maning degan. Malah dipet. Buktinya apa? Wih nang meja. Degan lagi seger-segere dipet kae. Kuwi gambarane mati kaya niku orang guru sing tua, orang guru sing sepuh. Mulane dikabari umur 35 tahun antarane. Masyaallah. Dan nyong kepriwe nggih manggrang-minggring. Apa nek mbojo terus umure ndawane apa kepriwe jane ucapku? Ya. Masyaallah. Iya sekolah bar magrib. Munggah maning saka degan kakange degan. Kelapa. Sing garing jenenge kiring. Kelapa kiring. Wong nyatane sing kiring ora tiba-tiba beana. Kecepit belukang. Nah, niku nggih gambarane kaya niku. Mbah Kanjeng Nabi usia 63. Mbah Umar usia 63. Mbah Abu Bakar 63. Mbah Utsman usianya rada panjang, 82 tahun kurang lebih. Niku, rada panjang 80-an. Masyaallah. Niki usia sewidak. Mulane sewidak arane sewidak, ora 60 ora. Tapi sewidak kon ibu-ibu ingkang sampun sewidak eling-eling, suwe-suwe bakal tindak. Tindak teng pundi? Tindak dadi mbah buyut, siap-siap mlebu lawang.
Begitu wong mati dilepokna maring liang lahat diganjel karo lemah blondo-blondo. Jenenge apa, Bu? Angger tinggalane Sunan Kalijaga lemastani gelu. Gelu niku lemah sing dienggo ganjel bantalane mayit. Sing dibunder-bunder arane gelu. Maknane gelu wonge mati tapi gelu ora tugel perkara telu. Dewe Kanjeng Nabi, "Idza mata banu Adam Ingka ta'amalu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awwaladin sholihin yad'ula." Wong bakal mati, wong mati pedhot kabeh ngamale. Wong mati bakal pedhot ngamale kejaba telu perkarane. Amal jariyah mring sapa wae seneng sedekah ikhlas atine. Nomor loro ilmu kang manfaat diamalaken kapan yen sempat, ora pandang sugi ora pandang melarat. Allah tresno karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan anak soleh sing ngerti tatanan, gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan. Allahumma ngeten nggih niki gelu ora tugel perkara telu. Siji sedekah jariyah. Lha niku kadangkala Pak Kiai tumpakane apa mewah-mewah ini itu warna-warna ini kan yang dulu mengajarkan dunia tidak dibawa mati, harta tidak dibawa mati. Ngapunten, kula ndak pernah mengatakan banda ora digawa mati. Nek kula mengatakan banda digawa mati. Dikepriwekna. Ya. Lho nggih, bangun masjid ora karo untu. Karo duit. Mafing ora karo untu. Karo duit nggih. Nyekolahna bocah, mondokna bocah, bangun TPQ. Sedaya butuh ragat. Arto sing didadekna niku dadi lantaran arto nderek mlebet swarga didadekna sedekah jariyah. Satu. Nomor dua, kadzal faqru ayyakuna kufron. Yang namanya kefakiran mendekati kekafiran. Betapa banyak kisah-kisah wong ngerti agama tapi ekonomine kurang, akhirnya melu wong Cina. Wong Cina ora Islam maksiat sisan, akhirnya kon gawa minuman padahal yang gawa niku bisa gelem gawa gara-gara apa? Tekanan ekonomi. Lho niki bisa dadi babune wong-wong sing ora Islam, bahkan ora seneng karo Islam. Makan-makan kon gawakna daging babi, minuman keras, bahkan gawakna ladies dan sebagainya. Kadzal fakru ayyakuna kufron. Kefakiran mendekati kekafiran. Lan ini monggo mulane Mbak Kanjeng Nabi mengajarkan ngaten. Sapa wong suki ning ora pati ya seneng karo dunya. Suki monggo suki, nyatane napa? Nyokolana bocah karo duit. Mula wong sing pada kerja kekayaan nikah bahkan mungkin dalam tanda kutip salah, nanti niki kerjaane salah dalam tanda kurung boten sae, mereka ya perkara himpitan ekonomi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula jenengan donga muga-muga sedaya warga masyarakat Sumpiyuh diparingi murah rezeki, murah sandang pangan barokah. Piyantune ahli sregep ngibadah. Allahumma. Ngaten nggih, Bu nggih. Muga-muga umur kula jenengan paringi barokah, umur sing singkat niki paringi ibadah ingkang istiqomah pejah husnul khatimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad. Qala ya rabbi su'ali ummati ba'di wa zambihum minad dambi wa ghafaru dhunub Allah wa zambihum minad dambi wa ghafaru dhunub Allah. Iman temen wong sugih
ora sembahyang. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Nabi Ratune sugih ya tekun sembahyang. Iman temen wong bagus. Iman wong bagus. Nabiullah Yusuf sregep sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus tekun sembahyang. Sholli wa sallim daiman iman temen wong ayu ora sembahyang. Iman temen wong ayu ora sembahyang. Nyai Fatimah ayu ya tekun sembahyang. Nyai Fatimah ayu ya tekun sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala ke becik. Sandangane resik tumindake becik. Sholli besok gede sugih, ilmu dadi wong agung, dadi wong taat sarta bekti bebabiyong, dadi wong pinter seneng, wewe sregep tetulung, dadi wong pinter seneng, wewe sregep tetulung. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad.
bocangon pene no blimbing kuwi lonyo lonyo pene no kanggo beso totot ira kanggo beso totot ira umitir pedaing pinggir dodomono silumetono kanggo sebo mengko sore kanggo sebo mumpung padang mumpung jembar yo sora yo sholatullah Muhammad. Allahumma sholli ala. Wonten sahabat niku nek salat mesti teng masjid. Ora mung trima salat maktubah, Pak. Ora mung trima salat fardhu mawon. Sunnah nang masjid. Wonten sahabat niku mempeng maring masjid. Sregep maring masjid. Imang waktu masjid. Sembahyang sunnah masjid. Kok beli abadiah masjid. Dikritik oleh Kanjeng Nabi. Kalimatnya napa? La taj'alu buyutakum maqabira. Aja ndadekno omah kula jenengan iki Pak Bu kaya dene kuburan. Dikritik oleh Nabi. 5 waktu nang masjid ayo. Salat jamaah 5 waktu sareng. Tapi omah aja nganti komplang ora tau nggo salat. Duha ibu teng dalem. Tahajud nang kamar, aja nang latar. Kecuali jenengan lagi nggayu sesuatu. Kecuali lagi nggayu sesuatu. Tapi wong bagus salat tahajud tempat sing paling jero. Antara teras karo ngarep TV apik ndi? Ngarep TV. Antara TV karo kamar apik ndi? Kamar. Atene nggih, niku salat tahajud. Nang omah jangan komplang ora tau nggo salat. Kenapa? Ben Umar mendapatkan nurus sholah. Cahayane sholat. Umar niku barokah. Mulane niku letang letih masulin dalem. Nyor bangun mah bagus. Apik kapan? Ya kapan-kapan. Sing paling apik sadran mondasi mulai. Ngingen suk ya. Nenek raja bulan apik nggo ngapa? Nggo buka toko apike bulan raja. Grand opening apik banget. Bulan raja. Niki bulan niki. Tapi ngesuk bulan sadran api ke gorong perkara siji nggo bojo. Ya yang kayong biuk-biukan tadi ya. Ya Allah. Sing nomor loro nggo bangun umat diawali mondasi. Sakrale wong rumah tangga nang di ijab kabul. Sakrale bangun umat nang di peletakan batu pertama. Nang kono, Pak. Niku sakrale nang kono. Jadi misalnya kayak wong lah surah-surah bangun rumah apa kena? Kulo matur kena. Kenapa? Lemiwiti nanggulan besar. Lemiwiti mondasi napa? Peletakan batu pertama nanggulan besar diterus nanggulan surat. Jadi mon ini utuh bangun tapi nerus. Nah kan ini ku Pak. Niku Pak. Nggih termasuk tepek ngene kula. Terus makanya gubuke jeluk udar semana gede ini ya bulan besar tak tandur tetap dilanjut nang bulan surah. Jadi ulin orang bangun umah nang bulan surah tapi nerusna. Mereka nih peletekane nang bulan besar. Mereka nih sakral yang bangun umah niki lare-lare nggih, lare-lare. Api keng umah ngadep mendi ngulon ya kena.
Ngetan ya kena, ngidul ya kena, ngalor ya ora apa-apa, dhuwur ya ora apa-apa. Dadi iki modele selingkaban modele. Ora apa-apa. Ning kula matur Umar ngedep ngendi. Baguse umah aja nganti ora tau nggo salat. Siji aja nganti ora tau nggo salat, loro aja nganti adoh sakan deres Allahumma. Nggih. Setiap bulan apik. Apapun bulannya saya Muharram ya apik, utawane Sura apik, Sapar ya main. Mulut ya bagus, bagda mulut ya sae. Jematil awal, jematil akhir, Rajab sadran ngenjang sae sanget. Barang gawe nang bulan Ramadan ya apik dadi awan-awan pada Ramadan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya dadi yo madange ngono nunggu magrib kowe. Monggo mboten apa-apa. Mung apike nek cara petungan Jawa 2 bulan. Siji bulan Zulhijjah atau besar, nomor 2 bulan Sya'ban utawa Sadran. Letakkan batu. Perkara ngedegnane kok ngenteni rezeki. Ndak masalah. Ki kula sing penting peletangan dingin ya Mas. Ya. Mondasene nek ana duit ya. Mondasine ya Mas engko munggabatan nek ana duit iya. Kayak niku mawon, tapi sakral yang bangun omah nang napa? Peletakan batu. Padahal wong bebojoan sakrale teng pundi? Dinane sing digolek sakrale dina salamane karo wali. Salamane karo Pak Penghulu rupane ijab qabul. Apike wong mahar, Bu. Mangke jenengan matur teng lare-lare. Dik, kowe bocah lanang, gawane nek bisa sing rada sing rada akeh. Ora lebu nyong mahar melu sing kaya sinetron. Nganggo apa? Seperangkat alat salat baik. Ora apa-apa. Seperangkat alat salat dibayar tunai sah. Ya sah. Ora apa-apa ya angsal. Mung nek diterus-terusaken seperangkat alat salat nggo mahar, mung mandek nang kono, akhire uwal saking sunnahe Kanjeng Nabi. Merga apik-apike mahar rupane banda. Quran sing dawuh lho Pak, wa ataitum ihdahunna qintaron. Banda sing akeh, pemberian sing kathah, sukarela. Pemberian rupane banda. Wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Pemberian sukarela, syukur-syukur sing akeh, mergo Quran paring undang-undang nek pegatan nek bisa mahar aja dijaluk maning. Kenapa ana pikiran jaluk maning? Mergane wong arep nek nikah mahare pirang-pirang. Dadi ana pikiran nggon jaluk maning. Lah kula jenengan pegatan lah ora kepikiran jaluk maning mergane seperangkat alat salat tok. Wis bodol sisan, wis ora kepengin jaluk. Niku mulane pewean wis dheweken aja dijaluk maning. Sekalipun pisahan aja dijaluk maning. Quran paring dawuh berarti pemberiane sing kathah wong nganti pikiran Quran aja nganti kon dijaluk maning berarti peweane akeh. Peweane akeh sehingga punya pikiran kepengin jaluk maning. Niku kaya niku. Jadi kula kepengin krungu lare-lare mbogangin besok kapanane bulan saderenge sing bojo kalimatnya saya terima nikah dan kawinnya A binti B mas kawin seperangkat alat sholat uang 10 juta rupiah dan sapi papat sekandang-kandangnya. Allahumma dibayar tunai saged emas 100 gram apa karo tengah kintal apa kepriwe monggo. Mahar sing paling apik mbak-mbak niki besok ki dalamane pada bojo ketone badhe pada ijo. Katone ya si cilik ija ngoten kan cepet bocone. Dongakna dadi sarjana ya sarjana apa Dek? SAG wis ora ana SAG, SPDI wis ora ana SPD biasa. Napa malih seniki? Dulu kan DRS biyen, SAG biyen, SPDI biyen, sekarang jadi satu SPD. Apa pengen jadi apa? Insinyur. Eskom. Sarjana kombor-kombor. Oh kesehatan. Oh dari bidan. Kalau dokter ya latihan nyuntik. Pancen dokter niku cerdas ya. Dokter niku cerdas. Tapi sing paling cerdas niku dokter hewan. Jadi pasien teko ora datang ditakoni.
langsung disuntik bae. Ya, dokter uranan dokter bodoh mboten wonten. Dokter sedaya dokter bandane akeh, duwite akeh, metune duwite ya sekolah ya atusan juta, meh miliaran sisan. Dan niku pinter, cerdas, dokter umum cerdas. Penyakit iki wae tambah iki. Tapi kan dokter niku umum tetap takon. Ibu kenapa? Apa yang dirasa? Pusing Pak dokter. Oh iya berarti kurang duit. Oh ya niku. Dokter, tapi sing paling cerdas napa? Dokter hewan. Jadi sapi teka orang dadak ditakoni. Nekani sapi ini orang penang apa sapi ora takon, langsung suntik. Nggih Dek, cerdas. Dokter-dokter nggih, dokter hewan, dokter umum, dokter napa mawon nggih. Semoga-moga ilmune manfaat. Allahumma. Sing penting mau tirakat ya. Ajakaken mangan. Lho angel nggih. Tirakat hari ini kadang-kala wis ora digubris. Tirakat hari ini wis ora digubris. Puasa wetone dipuasani men tujuane paringnya kabul ya Mas. Anu Mbak sedaya adik-adik bogangin pengen cetam mali sowan Mbah Jafar. Takon perkara tirakat, takon perkara riyadhah. Ngapunten. Masyaallah. Kula niki mboten wonten napa-napane estu. Bodoh jelas bodoh, ngalim apa maning babar blas. Sugih ya ora. Mung menang tirakate wong tua. Niku. Mung menang tirakate wong tetep disangoni karo tirakate awake dhewe. Niki. Apa maning renggah dalang sisan. Pun jagung orang nguyu sewengi kepriwe. Nah, ini kadang-kadang pertanyaan cuma satu. Mas Willy kalau dalang apa enggak pengen nguyu ora? Ngapa sih aku pempes? Takon mula. Kombor-kombor dengan. Ada nih, mana takon nih? Jangan dadi dalang top ngapa? Gak jagung bisa sama ngideg. Terus orang mangan. Kulo kan termasuk dalang sing ora bisa mangan nang ndur panggung. Nek ngombe teh kopi biasa, tapi kon madang mangan bakso pamaning babar belas. Dalang sing salah satune ora tau gelem mangan ndur panggung, salah satune kula. Salah satune mergane kata sangat lindune. Tapi cilik bae. Ngaji karo wong dewek ndak kaya gue ya Bu ya. Ana bae. Cilik bae lah sing bojo lah sing mlazi lah. Mbuh. Kayak kari kurang susu kae. Kata niki, Dek nggih, apapun tujuan jenengan, semua kita sama. Biyen bayine Mas Ulin ya bayi. Bayine Pak Prabowo, Pak Presiden ya bayi. Wong trah Banyumas. Termasuk Pak Jenderal Gatot trah Banyumas. Subroto trah Banyumas. Ngaten? Sedaya piyantun biyen bayine sami. Quran undang-undange. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu semua kita sama dari perut ibu, semua kita sama. Bayine Ulin, bayine Pak Prabowo, Pak Presiden, bayine Pak Bupati, Banyumas, Bupati, Cilacap, Pak Samsul Sisan, semua kita sama. Orang gawa derajat, orang gawa pangkat, orang duwe seragam, orang duwe mekutak, apapun itu semua kita sama. Tapi bisa nih wong niku duwe apa-apa. Siji mesti saka tirakate wong tua. Mulane kula mau matur Dik, aja ninggalaken wong tua. Kula bisa ngomong dur panggung diladeni ana degan kopi sisan. Dudu merga ngalime kula belas. Bodoh jelas. Nek ngalim belas bodoh jelas. Merga napa? Tirakate biyung. Jam loro gelar sajadah. Mundut banyu wudu, kula wangsul ngaos jam loro, ibune si cekelane tasbih. Ngapunten niki ben lare-lare niki wonten semangat. Ngaten nggih, aja nyepelekna wong tua. Ngaten? Sekalipun wong tua katone nggih, katone tidak memihak dengan Anda, tetap sebisa mungkin hormat. Bisa jadi amalan sing kaya niku tetap hormat karo wong tua. Sekalipun digawe lara niku sing marak nang amal kula jenengan ibadah mahdoh ditambi kali Gusti. Mulane aja nyepelek na barang sepele. Niki wonten hikayat Mbah Sayyidina Umar. Niku kagungan putra, kemudian Mbah Umar kapundhut. Putrane Mbah Umar niku ngimpi ketemu kali Mbah Sayyidina Umar. Wahai ayah, apa yang membuat amalan jenengan diterima oleh Allah? Jawabannya Mbah Sayyidina Umar napa? Dek nak, aku mbiyen tau duwe amalan.
Sepele, tapi iku sing marana amalanku ditambah, salatku ditambah, puasaku ditambah. Napa ayah? Amalannya adalah biyen ana bocah cilik dolanan manuk. Dadi kang alam dicekel ditaleni sikile kan nyiksa nggih. Nggo dolanan niku dibarbur-barbur dicak taleni sikile dicekel kemudian oleh Mbah Sayyidin Umar dipereki arep ditumbas. Tapi kalimatnya ora kasar, Dek tak tumbas. Dek tak tumbas. 10.000 ora diwaken. 20.000 cara rupiah 20.000 ora diwaken. 50.000 urung diwaken. 100.000 urung diwaken nganti angka 1 juta, 2 juta. 2 juta nembe diwaken. Nggih monggo niki wong bocah nggih deleng duit gede monggo digawakna. Akhirnya mingser bocah selunga Mbak Umar taline diuculi, ikatan niku diuculi, dilepas karo Sayyidina Umar. Niku ora nyiksa kewan. Oh niki ora nyiksa kewan, seneng kewan bae ditulungi karo Mbak Umar. Niku sing kaya niku marekna salate puasane ditambah. Mulane kula jenengan aja mung apa ya? Dume ahli tahajud. Ramadane mantep, salate mantep, tapi seneng nyepelekna amalan sing sepele. Bisa jadi amalan sing sepele ngelihna beling nang dalan, ngelihna paku nang dalan, ngelihna kulit gedang, men bocah pada pelayan ora kepleset, mbah-mbah pada pidak ora kepelarak. Amalan sing kaya ning katone sepele, sing dadekna salat kula jenengan ditambah, sing dadekna puasa Ramadan kula jenengan ditambah, sing dadekna haji kula jenengan ditambah, sing dadekna amal apapun zakat kula jenengan ditambah, barokah nglakoni barang sepele. Ampun nyepelekna nggih Bu nggih. Mulane ibdik hormat karo biyung. Hormat karo wong tua. Muga-muga barokah hormat karo wong tua, tawadhu karo para guru, takdim karo para kiai, tresna karo sing luwih enom, sing kaya niku ndadosaken amal kula jenengan dipun tambi ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma astaghfirullah rabbal ya astaghfirullah minal khataaya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa darajati adfat ayati rabbal alamin ya uhilal diwal karami ya uhilal diwal karami uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tandha yen iman sabar narima nadyan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lamun palas ing pungkasane ora kesasar ora langsung manit kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ules
toh mayite uga ulesi ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa tarazi atfatay ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami Allahumma sholli ala Muhammad. Setunggal aja nyepelek na barang sepele, sapa ngerti amalan sing sepele niku ndadekna amal gedhe kula jenengan ditampa karo Gusti Allah. Kaping kalih aja seneng rendahna sapa-sapa, sapa ngerti wong sing kita rendahna jebule waline Allah. Setiap desa selalu ada wali-wali Allah. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wali Allah ora kudu sing udeng-udengan, kaya wali songo mboten kudu. Bahkan mungkin bagi kita apa iya kayak waline Allah. Mungkin ora pakra, ora petak, ora cetasisan. Tapi sedaya kersane Gusti Allah. Dongane landep kekasih Allah, waline Allah. Kenapa? Kula jenengan tidak diberitahu sapa nang bogangen sing dadi wali Allah, sing masih hidup. Sapa sing dadi wali Allah tidak diberitahu. Kenapa? Belajar kula jenengan ben ora gampang rendah nasapa-sapa, orang remeh nasapa-sapa, ngerti yang rendahkan kita remehkan jebul kekasihipun Gusti Allah. Ngaten nggih Bu nggih? Belajar sareng-sareng niki mboten pengajian ning kula ngaji bareng kali Mbah Yai Ja'far lan sedaya para ngadim barokah wonten bogangin mriki ben kesasaban barokah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubed bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubed bogangin paringi selamat. Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran Mbak Panitia, Mbak MC, Qasimul Auqat membagi waktu, Murattibul Barnamij membagi program rundown acara yang paling tepat bogangin Pranoto Hadi Coro. Yang paling tepat itu. Kula sumanggaken Mbah ingkang mimpin doa. Ndonga riyen nggih Bu nggih. Rasanipun langkung barokah dados panggenan wekdal ingkang barokah minal auqati syarifah. Allahumma monggo kula sumanggaken Dik yang mimpin doa kula manggaken. Lepat kula pangapunten ingkang kathah para pejabat pemerintah setempat yang rawuh, Pak Camat, Pak Lurah lan Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek barang hadir. Lepat kula pangapunten matur nuwun muga-muga kompak solid barokah. Lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi inti Mau'izatul Hasanah. Semoga kita mendapatkan hikmah dan ilmu manfaatnya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Adapun acara yang terakhir, doa. Yang kita mintakan baro'ah doa kepada beliau Bapak Kiai Ja'far Shadiq. Kepada beliau kami persilahkan.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. رضي الله تبارك وتعالى أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين منهم الموت. اللهم ارزقنا يا الله علم نافع وعمل تقبل يقين شهادة. اللهم ثبت إننا قبل يا الله يا نور يا حق يا مبين نابر قلوبنا تشهد فتسوت وجورنا آتينا من لدنك رحمة وهيئ لنا من صلاة دنيا الحاجة تدرسنا ترفعنا درجات بالخيال من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك يا سيدنا رسول الله بيدي قرنا تدركني إلى حضرتنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه ذريته أجمعين إلى خصوصا bagian setuju ingkang rawuh milan barokah ilmu barokah amal tetap iman Islam karatimah tetap barokatihim harapan atina hasanah akhirat hasanah wa qina alhamdulillah min al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Sekalian benjang ahad menika pengawasan Isra Mi'raj Rejeban wonten Masjid Warni nggih kula muga-muga saged sami rawuh ingkang saking Kebumen panjenenganipun Kiai Faizun Naim sing Abiyat. Semanten hatur ya ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.